supaya mukti supaya pati wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku wong ayu antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi ombak sekara tresnaku ra bakal sirna senajan nyawa uncat saka raka wis tresna ra bisa dipisahna. Masih bersama Tour and Travelingnya dari channel One Noyo. Spesial yang request lagu ini semoga akan berkenan. Siang patara rahati mohon eleng manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang ya ayu sulaksmi rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datan kamlenjani janji supaya mukti supaya pati tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku wong ayu antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan tresnaku ra bakal sirna senajan nyawa uncat saka raka wis tresna ra bisa dipisahna yen wis tresna ra bisa dipisahna. Masih bersama Tour and Travelingnya dari channel One Noyo yang menyajikan berbagai macam tautan menarik untuk Anda sekalian. Wisata budaya, wisata alam, wisata religi, ataupun wisata kuliner. Yang lebih sensasi lagi tentunya tautan tentang pelaku usaha kecil menengah, pesonanya UMKM Indonesia. Spesial edisi sosiologi tautan hadir Jumat. Di dalam tautan